Adrian tawi bersih desa ingkang mapan wonten ing Ngronggot ya, Sumbersari, heeh. Nyuwun lelagon Podang Kuning. Yo nang, bawanana nang. Karo Mbak Retno Cungpe. Ya, heeh. Jaturi jumeneng ya, jaturi jumeneng. Disupati cara Bali, Mas. Ya, heeh. Yo, mari mari berdiri, yo. Hey. Melu kenceng. Wis gawe mic urung nanang kuwi. Ngisore kuwi lek enek mic to kuwi. Nduk Congpe, kano mic nanang kuwi. Ora iso golek dhewe mergo mripat. Wis mripate ora weruh. Iki lho tak kei. Nganggo kacamata ireng jan kaya wong tukang ngelas. Dicek sik. Ah. Sing wedok yo nganyelke sing ora muni kok ngisor. Muni ora. Dipenet sik, dipenet ngisor lek. Lah, dienet-enet penak Ah, tenan. Oke, nggih, Nah, sampun. Ya. Suwi ra petuk awakmu goyangmu malah saya hot to kowe iki. Sik tak kok goyang. Kaya roh-roh ngono lho. Aku mau lho diam berdiri. Krasa gemeter ngoten nek Pak saestu nek Pak. Oh, kowe ora iso nyawang ning iso ngrasakne ya nang. Wah enten getaran-getaran sing ya menyenangkan ngoten. Aduh. Piye Alhamdulillah. nang kabare nang? Alhamdulillah sehat walafiat. Iki aku anu yo nang. Duitku yo nang. Isih gedhi. Minal aidin wal faizin. Iya, sama-sama minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Aku wong nom, aku wong suci, aku wong ayu. Njaluk sepuro karo kowe yo nang nek aku duwe salah-salah perkataan ataupun perbuatan ke kamu. Aku tuh sebenarnya tuh emang sengaja ngomong kayak gitu ke kamu. Saya sudah tahu, sama-sama. Enggak apa-apa sayangku Congpe. Aku kok rumangsaku kok eh. Iya. Wah, sajake lek tresno karo kowe tenanan lho, Jong kuwi. Iya. Heeh, Jong kowe iki lek awake putih, nanang ireng, kuwi sik duwe anak-anak ngono mesti kaya zebra kae. Iya. Kamu tadi mandi nggak sih? Yo ngontai. Oh ngono ya jelas to kok ya. Beh, beh. Kowe Congpe aku kudu Ambune kok solar kok, Pak. solar biahmu. Go mulih sisan itu. Sikatan ora? Ngenyek. Oh. Tak Nggih, go mulih. Pak, Pak Kangko Nggih, wau nggih. Ibu-ibu sinden pun diparingi pop mie, Pak. Sing maringi sinten? Kalih Pak sinten mau, Pak? Oh, Mas Ruki. Pak penonton. Pak Oh. penonton. Iya. Saking tresnane. Terima kasih ya, Nggih, Pak. terima Barang. kasih. Ngerti nek sindene awake cilik-cilik dadi ketok keluwen ngoten nggih, Pak. Wah, ugi Mas Ruki sembah nuwun Mas Ruki. Kenal to nang karo Mas Ruki kenal. Nggih, mireng swantene wau pun jagongan. Wong kan kula ngarani semerep nek kleru malih. Ya. Nggih. Dhewe ngrumangsane kok nek domu medhot ya ta. Nggih, saestu Pak Mila jeng ben nek sasi besar kula ajenge pados mata wedhus. Kula Karo gantos. pasangke ning mripatmu ngono. Nggih, Lha apa ya cocok mripat wong karo mripat wedhus? Nggih mengke dipeksa mawon. Yo cocok kan nang asline wedhus, Pak. Oh, mulai sisan. Mahmud cedak nang ya. Nggih. Nggih, cedhak nggih jeng ben tanggal 17 niku, Pak. Oh, cedak. Nggih, Sumbersari Kecamatan Ngronggot, Heeh. Dusun Sumbersari Desa Mojokendil. Iya. Wis ya nyusul. Nggih, mlampah wong telak. Mengke mampir nggen kula, Pak, mengke. Ora lho, nuwun sewu ya. Kowe iki ora weruh tenan to? Nggih, Iki piro nang? niku. Heeh. Wah, bu pinten to, Pak? Walah 5 to, Pak. Picek tenan matamu kuwi. Oh, mboten-mboten napa-napa, Iya, Pak. berarti ora weruh tenan. Ya mboten semerep to, Pak. Ning kok kowe iso tekan ngendi-ngendi kuwi lho? Nggih, ku ngapalke dalan ngoten lho, Pak. Oh, ngapake? Oh, Kok nggih. iso ngapalke titikane piye nang nek dalan? Iya, ngilmune ngilmu ngeten kalih grayah ngeten. Lah, Beda to. Oh. mlaku. Kok biasanya nek nganggo tongkat ngene ora nganggo tongkat ya? Mboten, mboten. Iya. Nek nganggo ilmu titen lan ngrasake ya. Nggih. Luar biasa lho, Cung, ngene iki, Cung. Mosok Jajal ya? mripamu disikep kon mlaku lek ora iso. Ora iso, Lanang Pak, iki aku. iso. Kok iso to nang ngono kuwi? Alah ya apa. Isone ya kur karo grayah-grayah ngene, asline karo ngene lho, ngene. Tutuk ndasmu malah. Jangan marah dong saya. Masa aku. Iso sikatan nek no. Ngentai. Aku gelem nek arek awakmu sing anu pokoke. Ning kowe iso bedakne ora, Nang? Dalam Ki nggih. cah wedok ki ayu, apa elek, lemu apa kuru iso bedakne ora? Mboten saged, kula ngawur. Oh, ngawur. Saestu mboten saged. Iya. Nek Nanang tuh tidak seperti itu, Pak. Nek sindene jenengan niku wau sing kula amat-amati sing ayu piyambak sing niku wau lho, Hana niku. Hana. Nggih, nek niku menurut penerawangan kula, ning nek kleru ya nyuwun ngapura, wong niki ngawur ngoten lho, Pak. Aneh ya, Pak. Apa? Picek ning matane nek ngerti wong ayu kok roh ya, Pak. Iya lah iya. Aku malah omong to, Pak. Ngawur, aku ngawur. Heeh. Kuwi mesti iso niteni saka suarane kok mesti kok. Heeh, Nang. Yo Nek sing cantik nomor 2 menurut kamu siapa sidenya Setelah Pak Arto Hana. malam ini? Setelah Hana. Sing cantik nomor Heeh, nomor 2. 2 menurut kamu. Nah, setelah Hana yo iku mau yo Wiwi. Wi rodok lumayan. Jangkrik Rodok tenan. jian. Jek rodok tuh. Maksudnya ki Nek ya bener kok, Nang, bener. Nggih. Berarti matamu picek iki nek wong ayu ki kok ya apal ngono lho. Aku ki syukur muni. Terus terus kalau yang nomor 3 siapa menurut kamu? Nek sing nomor 3 ya rada Heeh, cara rada melek mening ngono. cara ge cuci mata ya dirimu iki. Jadi timbangane ngantuk ya cuci mata ini nyawang ini malah ndak ngantuk. Timbangane ngantuk. Kayak ganteng-ganteng kok. Sikatan besok. Lho wong aku dhewe ya elek apa anggitmu aku ndak nggowan. Ora apa-apa, Nang. Wong elek karo wong elek diworke sok dadine apik. Heeh. Siap. Apik, apik nek dibong maksudnya. Rumangsamu. Ah, Nanang malam ini mau nyanyi apa? Podang kuning dibawani. Bisa nggak sih, Pak? Tanpa Ditanya. Iso. Nah, wis enek tulisane. Nang, tak tekoki, Nang, umpama ya kupingmu ki kelebon anu serangga ki tak delok curekmu akeh banget, Nang iki. Ngontai aku kok nyek. Kowe dina ki ket mau ora kok sia-sia tak go mulih apa piye? Terus Wis nek kadung nesu gini ki. nek carane ngurek-ngurek no Pak, kamu pakai indera apa? Pakai linggis. Iya, kuwi lho, betul Pak Kangko. Nek ora nganggo linggis nganggo tabuh kethuk. Kok yo bocah iki kok yo eneng-eneng wae pitakone kok. Kalau seandainya misalnya kaki kamu kena beling, terus berdarah, apa yang akan kamu lakukan, Nanang? Jare mau dilat. Rumangsa. Wong kok aneh-aneh wae pitakone, aku kok suwi ra tau pethuk-pethuk pisan nganyelne aku tak gomleh sisan ya iki sinden lho. Ngono lho, abape lho. Aku wis kacel aku. Kleru. Kuwi wis selak mbebeke pengen rabi lho, Jong. Umure wis 26 ya, Nang. Nggih kula 33, Pak, wong kula kelahiran 92. Masa Lho, songo loro. Nggih. Oh, tua aku, Nang. Tak dongak-dongane ndang entuk jodoh. Amin, amin, amin. Ora Wis apa-apa. mboten milih pokoke oh bolong ngoten mawon. Oh iya. Maksud iki mboten anu ketang tunanetra ngoten mboten anu ngoten Loh, Pak. Sik, lek muni ki aja. Oh, lek padha tunanetra. Ojo pesimis ngono. Lah ya lek padha tunanetrane lho, arep malam pertama piye? Mboten masalah wong nyatane wong di dunia ini tidak ada yang tidak mungkin no. Pokoke angger budidaya. Tapi nek dinalar apa iso to, Nang? Motone padha-padha raro ngono piye carane coba? Nek malam pertama to. Heeh. Ya ilmune engko nggih ilmu ngrayah ngono. Dadi digrayah Oh, sik. iya. Aja syukur cak-cek kok ndak kleru. Oh iya, masalah enek sing tau kleru, Jong. Apa ya, Pak? Heeh, ning nggonku kono tunanetra karo tunanetra ki rabi. Terus, Pak? Napa Malam nggih, Pak? pertama to. Heeh. Agen romantis iki sing lanang iki mlebu gandeng sing wedok mlebu Gandeng kamar. wedok. Terus sing wedok muni, "Anu Mas, biar romantis tolong dimatiin dong lampunya." Iya. Wah, Biar wah. peteng gitu Biar ya. peteng Ayo biar romantis. glani. Nah, tenan dipanen ceklek. Heeh. Langsung butuh mlejet, lah mapan ning nggon amben. Heeh. Sing lanang mujur ngalor, sing wedok mujur ngidul. Lah niku. Nah, dilus-lus, "Dek, pipimu kok ayu," sing lanang muni ngono. Nggih. Lah kok sing wedok nyauri, "Kuwi dudu pipi, kuwi bokong, Mas." Wah, lah niku. Lah mboten digrayahi riyen, syukur mawon wae, Pak. Kowe kok ketok wis pengalaman. Aku toh, kowe tak DM kowe gampang. Lelaki, Nanang prinsipe, lelaki tidak bercerita. Heeh. Tapi check out aplikasi hijau. Wah. tahu? Ya, Nang, nembang bawa, Nang. Nggih. Ya. Podang kuning. Nadyan wujude mung peksi. Ah, jos iki suarane kowe ora anu to, ora nyepelekke to, Song. Nggih, Pak, mboten maida kula. Ora, Mboten maida. Agawe taline Kok mau gawe rada maju arep mok jlungupke kowe ya. Bronto. Iki lho, Nang, ning ngarep iki tok ana cah cilik-cilik iki lho, adik-adik penggemar wayang. Aku ket mau ning kono ayo. Ora ketok. Nguri-nguri budaya cah cilik akeh aja masalah. Kene ora kono, kene lho ngisor kene. Iya iki lho. Menurut kamu, Nang, kamu melihat anak kecil suka wayang, perasaan kamu gimana? Wah, senang sekali. Oh. Seneng banget. Oh. Kalau adik-adik lihat Mas Senang takut nggak? Takut aja, takut kayak tikus anyang-anyangan kok. Iya. Kayak Wedi ngono lho. Ya. Alus manis nyengsa make. Wes suwe nggon kula lono. CV Sekar Wangi Jaya, nyuwun podang kuning ugi kagem Mas Slamet. Nggih, CV Sekar Wangi Jaya kok sawal mboten wayangan iki Mas Slamet. Ya. Biasane wayangan Mas Joko Kedung Malang, Papar Kediri ugi mirsani. Insyaallah diagendakan mau musyawarah. Oh, nggih. Saking Pak Kades Sugih Waras Prambon. Nyuwun podang kuning diparingi ya kipas lagune Pak Lurah Sugih Waras. Prambon iki arep diagendakan wayangan ning nggon. Nggih, Pak Sutris. Nggih. Nah, salam kagem warga Prambon, Mbah Lurah. Nah, ya. Dinteni jope, ya. Golek isi podang jenang. Nanonaning ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Ya, diaturke ya. Muga celuk di garap gecul luwih dhisik. Oh, sing kedua dangdut. Oh iya. Nggih, monggo nderek. Ya, buka celuk, Song. Yuk. Awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Moga-moga tak rindik ora krasa esuk awan nganti wengi. Ayo Le. Eman eman yen ngaliyo nyayang. Yang tak sawang menclok geganjangan tak rindik saka kadongan sarwi ngoceh Tak suwun mbok aja ngede podang kuning agawe pikirku komeng sereti. Ya. Ayo Nang, oke Nang, ayo Nang, oke Nang. Esuk awan ning omah wis ora kerasa. Iki cuman Cokro. Keluyuran anggolek sing mubeng-mubeng miteranggon ku goleki ora esuk awan. Oh. Tak sawang bencrok depan. Keganjangan tak rindik saka kadohan. Sering Agawe pikirku komeng seretiran tak sawang tambah manise. Halo. Cokro. Yo. Andutut ati kekanan. Ora mendo atiku tansaya ndodro. Yo. Oke. Dong. Iya, Pak. Iki kena Pamunduran lanang iki. Podang kuning sampun katur. Nggih. Nah, mriku Nggih. saking Ya, Nang. Pandemen Budaya. Nah, saking Oke, Pak Mbak Wiyono, Cokre. Bapak Wiyono sing paring saka Macanan, Nang. Nggih, sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak, nggih. Nah, bareng sik ya. Nggih. Aku tak nempene sik gadis-gadis. Ya, ah. Ana sing nyuwun lagon samboyonan utawa jaranan. Ya. Lagune apa? Ninggal Katresnan. Wah, ya, ah, ya. Coba anak wedok si Prima karo Hana Loka. Ah. Sing kon jaran, ha. Coba kaya ngapa diaturke ya? Diaturke. Nah, ya. Disupati, ya, disupati so, cara Bali, ya. Du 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 yo. Ki Demang Lopek Cokro Jaya ninggal katresnan kula. Orang ketang sak gebyaran dibawani sik saurunge dilebokne lagon. Nah. Mingkar mingkur ing ukara ya kena. Nek ana bawane gawane ninggal katresnan ya kena. Yo, apa? Mergo iki waranggana sing siji wis lulusan ISI Surakarta. Ya, heeh, Mbak Hana Loka ki mau bapake wis WA karo aku, titip anakku ya Mas. Nggih. Sampun kuwatir, lingkungan Dwijo Laras Indonesia itu lingkungan yang bersih. Oh, ngono ah, ya. Nggih. Monggo dibawani apa? Nduk, manut. Ya. Pangkur mon nggih, Pak. Pangkur, siap. Nggih. Assalamualaikum, minta lagu lamunan. Waduh, iki ora nek musike Mbak Minisa. Heeh, ya. Kula teng kanan panggung nggih, Pak Mari Sugiono sugeng pinarak, matur nuwun. Saking Surabaya nyusul wonten ing Nganjuk. Oh nggih. Naik kepareng benjang tanggal 23 Pak Mari Sugiono nyusul malih wonten ing Beji Kedewan Bojonegoro. Oh, ngono ah. Nek 23 ora malam ning Bojonegoro, nyusul meneh tanggal 26 malam Minggu. Heeh. Mang nyusul malih Pak Waris Sugiono. Oh, malam Minggu tanggal 26 ning endi? Kula aturi nyusul wonten ing Laladan Kintap Pelehari, Bukit Mulia, Kalimantan Selatan. Adoh meneh ya. Duite gede kok, Nduk. Syukuran bupati. Ya. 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 Mingkar mingkur ngono ta, Nduk? Nggih. Nah, ya sing sepuh sik, anu sing tuwek sik. Aduh. Durung sepuh ning tumrape cah loro iki lak sik tuwek hana timbange. Nggih. Iki jek bau kencur iki anu iki. Prima iki. Sik Nggih. ora ngerti apa-apa. Saiki Prima kok kukulen barang mikir lanangan mriki. Kersane to, Pak. Ora apa-apa nggih hiburan nek ya, Nduk ya. Nggih. Nggih hiburan. Nggih semangat. Oh, nggih semangat. Spirit. Jangan pacaran dulu. Heeh. Nanti sekolahnya terganggu. Oh, iya. Gitu. Jadi perempuan harus berpendidikan tinggi tinggi dulu ya. Ya, independent woman. Independent woman, bervalue. Iya. Single parent ya. Value itu Mboten single parent. Lah, piye to? Piye? Jek lek ngarane apa woman apa? Independent woman. Maksudnya apa kuwi? Independent woman ki tegese apa? Aku wong Jawa tulen. Menjadi cewek yang mandiri, Mandiri. Baik secara finansial, baik secara kepintaran, emosional, ngoten Iki lho, lho, Pak. sinden akademisi yang ngene iki. Luar biasa. Gas. Ya jasa, kayak ngomong. Nano, nano. Ya. Mingkar mingkuring ukara. Ya iki waranggono sing ya nyindene ya apik, cakala mangsa ya nek kepepet kondalang ya iso, narine ya becik, jurusanmu lak tari ta? Kula krawitan. Oh, krawitan. Oh, krawitan. Nabuh ya iso, solehah. Aku tau dolan ning omahe Hana iki nganggo jilbab brukut kae. Oh, berkesenian boleh tapi tidak boleh meninggalkan agama. Heeh. Hana iki tenan kena nggih contoh sinden-sinden liyane. Kuwi lek ora nyinden nganggo jilbab, Nduk. Arep nyinden salat ngisak sik ora keri, bar nyinden sesuk langsung wudu, subuhan disenggol wong lanang, ya astagfirullahaladzim, ya Allah kula dosa. Tangane dicekel wong lanang ngono, ya Allah dudu mukrim kula, kula dosa, ya Allah kula nyuwun pangan. Astagfirullah. Balang dikeloni meneng ae. Piye wis? Ayo dikeloni bapake kok. Lah iya. Ayo anu jenenge Agni Prima, ayo kok, ayo Prim. Nano nanong. Ya. Karenan marti siwi. Apik suarane, apik kabeh. Sinden duwe suara sing duwe ora nek sing guwak. Wah ngono. Guwak temu wong, heeh. Wis ora apa-apa, golek enak. Ya. Ya. Sinawang resmine Sinubong. Sinuba sinu karata. Ana, jare aku bapakmu lak kancaku kenthel. Nggih. Jare mbiyen kowe ajar ndalang barang, nggih ta? Nggih. Lah jek iso nyekel wayang. Nggih radek pun lali, Pak. Hah? Wong ndek cilik niku mboten enten ganjelane, sakniki rada enten ganjelane. Ganjelane apa? Ganjelan kan ngeten-ngeten nek dalang niku. Oh iya, Ding. Wis tumbuh kok ya. Ganjelan nggih. Oh. Dadi rada rekoso, Pak. Ah, iya Nggih. bener, bener. Aja ndalang ritek. Lah pripun? Rasa ndalang ku lek sing ndalang kowe, ya ta. Nggih. Sing nonton ora kok kono komburi kelir iki lho nonton. Kaya ngopo ya polahe lek manca keprak. Lah iya. Ya. Nano, yo. Mreh katarana pakaratining ngelamu luhur. Prima, ayo Prim. Hang tumrap ning Kang tumrap ning Agama ha. Agama ageming aji. Jaluk digarap rong irama, digarap dangdut karo digarap samboyo utawa jaranan. Ya, dangdut sik, yuk buka saka kendang ya kena, demung ya kena, beduk ya kena. Dwi Jalas Indonesia ninggal katresnan.